Wah, bolongku bapak-bapak berarti begini. Bapak-bapak setuju, ibu-ibu rasa setuju ya, ya karena diselingkuh itu rasanya sakit. Oh. Langsung ini dirangkul, tek. Sawangan rembulan, terus makurono ya. Makurono. Semunar. Nah. Terus ngene neh. Nah, ngene neh. Makurono. Kowe. Terus ngene. Terus. Sikilah. Lah ngene. Cue aku malahan. Aku sama nih ceblok neh. Apa iki ha? Wih apa wih? Ha? Apa lagi? Apa lagi? Aku ragu wajah. Tanganmu. Duh, apa yang nanti bapaknya suntik tau nge? Ini ya podo ya lo kan. Sayang, yakin no wes ora suwe. Sama Jackson mau. Sampai saiki ibu-ibu sini ngarep ki wes notonggon. Wes notonggon ngarep dewe lah. Saking semangatnya pengen delok to bu. Nike. Pengen delok kan sik mikro tak ganti. Iya. Iki baterainin tak iki ya. Oh iya ketak yang. Nggih. Iki lho arepe nyawer Mas Tobel nggih monggo. Nggih. Oh nggih. Iki malah ambune abape Tobel iki. Ya dalah kena abape Tobel ya ini. Diganti ndak? Dicos. Nah yo ngono. Lah, peh laki gue butuh ping pitu ini dok cahyo. Kamu itu harus menjaga pola makan ya Mas Nobil ya. Wah, koyong ini biar itu ababmu ndak mambu badek gitu. Wah, loh. Wah, lagi. Itu ini sangat pengaruh sekali bagi mik ya. Bagi mik ya. Iya, dulu mik wamne wangi. Wah, masalah. Soalnya aku ikut sikatan sedino, aku ping pitu Mas. Ping pitu, alhamdulillah. Lek Mas Nobil ping pitu ya. Pisane bungkuan wis alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Pisane eling. Kidalmu nyantol ning mik iki lho. Yo Allah. Ya Allah. Mosok to kan iki. Heeh, ndak kan tak nyepit matamu berarti. Yo, ketok-ketok rodok coklat ngono. Heeh, rodok coklat. Yo. Wah, ya Allah. Oke. Sudah. Oke, minta kerjasamanya Bung Audio biar enggak ngik-ngik ya. Ini miknya dibanterkan. Kau usah dibanterkan dah bapak. Oke. Okay. Oh ada hadiah nih. Oh bunga matahari. Iki anu lo asli lo iki. Oh, abot mas abot okay, mas. Wah okay. Masa kok koyong ini lah. Brel mana brel. Oh. Dari siapa? Dari dibaca dulu. Dari ladang bunga matahari Zeli Floris. Oh alhamdulillah Zeli Floris matosu. Jadilah bunga matahari. Loh, aku sing juga loh kan sampean sing nembang. Lali lagu nih. Yang tiba-tiba mekar di taman. Meski bicara dengan bahasa tumbuhan. Terceritakan padaku bagaimana. Boh mau saya tak apa nih sih. Terus dosa kena munduk cahayu. Terima kasih ya bunga-bunga sosialnya. Nge. Orang-orang enak uleri. Enak uleri biasanya. Uleri ya Tobel. Nge matosu ndok nih kan alhamdulillah matosu. Ya terima kasih buat warga yang ada di sini. Nge matosu. Ini acaranya Gebyar Kesenian Pesta Rakyat berarti kan gratis. Gratis. Tontonan gratis bagi masyarakat yang ada di Batu maupun luar Batu. Luar Batu matosu. Dalam rangka HUT ke-20, ngalih Mas Bisma ngalih. 23. HUT ke-23 Kota Batu. Semoga Batu semakin jaya. Amin. Semakin lestari. Amin. Dan kagem Bapak Lurah mugi-mugi sehat selamat wilujeng Pak. Amin. Matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine ditambah. Amin ya Allah. Sapi bare nanggap Mayangkara muga-muga kabeh sing delok ning kene iso munggah umrah. Amin. Muga-muga panjang umur kabeh. Amin. Sehat selalu. Amin. Bahagia selalu. Amin. Sudah. Alhamdulillah muga-muga acara ngene iki ora mek setahun pisan ya, Ken. Paling enggak. Iya, nek iso sebulan 3 kali. Nah, niku lho Mbah Lurah. Sae Mbah Lurah. Sae. Sae napa sae? Setuju napa mboten? Kula Mbah Lurah, sesasi ping 3, Mbah. Satu bulan sekali
ge sing dodol ning kene gratis kabeh. Wah. Alhamdulillah. Saya. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Allah matur suwun gratis loh ini. Napa, Bun? Nggih. Nggih. Nyuwun lagu napa, Bun? Bojo loro, Bun. Oh, nggih, Bunda. Oh, Bunda orang Banyuwangi. Waduh. Nggih. Ampun disandat ya kula nggih. Nggih, sampun nggih. Matur Bunda. Nggih, matur suwun, Bunda. Bojo loro bar niki dipinangkani nggih, Bunda nggih. Oh, mboten napa-napa nggih. Nggih. Warung Pujasera pojok darat jalan TVRI. Oke, siap ya. Bah. Bojo loro. Nggih, matur suwun. Monggo wae, monggo wae. Lah iki kok mek sapa neh iki? Aku kok orang enak wong wedi. Ya pedes iki. Ya suwun ya. Oke, terima kasih. Aku ket demo entuk kiriman jajan ini pengen bolak-balik. Bolak-balik. Aku ki jane no getun no asine, Mas. Nyapa lho, Nduk? Lah entah aku malah lemu kok ngene lho. Iki ki ora lemu, semok kok. Semok ya, Bu ya. Ngomong semok kok tapi kudu mutah. Lah ngajine nang pondok, semok kolah-kolah. Eh, kolah-kolah bro. Oh iya, ya lil ya lil ya. Ya lil ya lil. Ya lil ya lil. Ya lil. Ya lil ya lil lil. Ya lil lil lil. Alhamdulillah. Cantik ya Bun kan ya. Badannya bagus ya. Gak mau aku ini bohong semua. Aku lah gendut banget ini. Gemo nggih. Gak mau aku abis ini mau diet menurunkan 20 kilo. Nggih. 20 kilo. Lah ini gak cungkring Marian. Ya pik ngene iki. Wis ora apa-apa, penting ora kelemon koyo ngene delok. Apik nduk sampean ora enek sing ngarani. Ngene iki male udune kan salintri. Lah sapa? Nikan kingkong. Wah, yo. Cah, aja sampe nyeluk nikan salintri yo. Nikan kingkong nggih. Ngono lho, Mas. Aku ki malah pujinen ora. Oh, ya wis. Oh, aduh ya Allah. Wah, lara tenan iki. Aku ki pujinen, aku ki kurus. Ya wis. Nikan kurus nggih. Aku ben aja dikampleng ngono Mbak pesakno aku ya. Nikan kurus nggih. Ya lo, mireng no kabeh. Ini kan cantik nge. Tobel elek nge. Halo, suruh mudewi lo. Lo iya ta, rayawi elek o e. Alhamdulillah. Mambu bisa. Ya Allah. Aku lah sih ngomong. Nge, gak apa-apa Mas Tobel. Ya Mas Tobel, kita duet dulu ya. Oh duet, nge siap. Lagu kewajiban kita. Oke, siap. Lagu kewajiban dong, lagu wajib kita. Wajib kita nge. Apa? Kok Gubuk Asmara tau? Gubuk Asmara tau lagunya wong tuwek. Jen gawendeng. Gendeng. Cah ra paham. Ini kan sedih banget. Jangan sedih sayang, ada Mas Tobel di sini. Aduh, ini kan sedih banget. Jangan sedih. Aku sedih banget. Ya. Kelingan anu tau? Kelingan wong picak kayak. Ya wong ini kita. Terima kasih. Re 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 ra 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 ya re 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 Re. Dajal ta ibu-ibu ngomong re. Loro ngono. Yoga yoga yoga. Ya ampun re. Re. Sinden re. Aku yo iso lek. Re sego jangan. Re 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 re. Ora ora gehi lho. Lho ya. Ora gehi. Yo ngono lho ora. Re re re. Alhamdulillah. Dalam jalur birot. Oh nggih, Ken. Apa? Ini ada permintaan dari depan birot. Malang. Iya, carane iki. Malang kutane sing dadi lanyatan iki, Dok. Hate kerang kerang apa nggih?
Salam kerong. Salam kerong. Iya, iya, ini. Aku ora iso lagune kuwi. Ben tak belajar aku. Wah, iya wis. Gandu, Berarti bulan depan kudu nanggap mayang karane ya. Nggih. Tak nyanyi salam kerong. Iki piye? Bojo loro eta, bojo loro sebab. Beh, bunda selane sunu-sunu. Ayo, ayo, ape, hei. Bojo loro. Ya wis, endi? Urung e, Bun. Urung. Urung. Urung, Bun. Ceblok karo urung, urung. Sapa sing nampani dhewe bener? Ora enak, ora enak, ora enak. Nah, sapa mau? Endi, endi, jajal. Endi, endi, ayo. Endi? Dong, urung, urung, urung. Urung. Oh iya ya, Bun, ya ya ngono kok marah-marah. Iya, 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 iya. Kok ngono marah-marah to? Oh iya, iya, iya. Oh iya, iya. Aja sapa. Oh, Bun, sudah. Tadi 500, Bun, nggih. Nggih. Sudah, nggih. Apa? Gek, oh, amin, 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 ya Allah, amin, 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 ya. Turutan aja. Turutan aja, turutan aja. Bojo loro ya. Kok Banyuwangi ta, aku disantet aku jan. Sampet larasan. Sumet radio tengah Pak kerucuk, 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 kerucuk. Setane palawan nyu. Palap. Yo, monggo. Coba saat ini kan saling terima kasih. Alhamdulillah. Pendidikan dari ibunya. Sudah ya, Bu ya. Dari Bunda, terima kasih Bunda. Sehat selalu panjang umurnya. Terima kasih. Jangan lupa nyawer lagi ya nanti Bunda ya. Terima kasih. Gimana tuh? Dari Banyuwangi yo. Sampai di santet teleponi radio setane nyuma yang apa mayang kan apa ngene-ngene njur kremin. Masa iso teleponi radio? Iki piye lho Banyuwangi lho. Weteng kur sakmene radione sapira? Ya sajane cuwili ngene kok iso ngene keruwang nek nyu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lambunge bergoyang. Alhamdulillah matur suwun. Piye to Mas? Alhamdulillah matur suwun iki. Yo aja aja. Mate lagune apik iki lho nok matur suwun. Alhamdulillah. Apik ya Mas, bojo loro Mas. Nggih, apik. Kadungane muga-muga bojomu loro Mas. Lho. Aja iki mamah ning mburi mamah. Jangan nggih. Heeh, jangan ya, Dik. Mama Eva. Lah kenapa? Cukup satu aja. Lah kenapa bojo loro kan enak. Benar to Mas? Kan tanganmu kan loro to Mas. Kamu kan di tengah, turu. Stoi kene, stoi. Oh, dulang-dulangan. Hah, kok dulang-dulangan toh? Sitok-sitok di dulang toh? Tapi itu cangkino jamu kok gak mudeng toh rumah sangkui? Bojo loro? Kepili. Bojo loro toh? Bojo loro. Di dulang? Enggak? Ora tanganmu kene, ambek kene. Oh, ngene. Heeh, kok lek rangkuli sampe nang heeh, tak sanuke ngono. Oh, ya penak aja. Heeh, ngono lho, Bil. Iki sing ndak penak wayang kulit sing bayar anu bayar sembarang tek kukut tak kene ya, Bu ya. Dene apa? Loh, tanggung jawabe gede ya, Bu ya. Bojo loro ora kudu ayu, elek ri tek ra apa-apa. Nah, kula masih pan. Piye? Ono orang ragati. Nggih. Alhamdulillah. Ibu-ibu setuju? Bapak-bapak setuju? Wah, bolokku bapak-bapak berarti begini. Bapak-bapak setuju, ibu-ibu setuju ya ya karena diselingkuh itu rasanya sakit. Oh. Jangan ya. Jangan ya. Jangan ya Allah. Jangan ya Dek ya. Ya Allah, jangan ya Allah. Untung aku rata diselingkuhi Mas. Tenan. Tenan, aku sing selingkuh soalnya Mas. Oh. Ora Mas guyon Mas, ora. Ora ya. Ndak. Alhamdulillah. Ya, ya, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi lagi. Kene kene nek rembulan gak? Enak. Sa, wah kalah kalah, cewek lagi. Tinti, tinti. Kae. Di to? Kae lo. Di to mana? Gak kita. Gak kita. Oh no, dek kana. Lah mama tuh tengkene terus rono apa itu? Mas tim layu rono. Gitu. Mau cepet mana rembulan? Ya, alhamdulillah. Sayang, satu rungi lungo. Wene ono waktu kan manut aku pena-pena. Rembulan mah lo Mas. Rembulan lo Mas. Rembulan tutup. Ah, Mas Bimo yang ngerti ya. Bimo yang ngerti ya. Saya. Aku wale Mas mbek kowe. Anu sapa jenenge? Diganti iki ae. Obeng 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 obeng. Bang bang ini bang. No ganti obeng. Wah, aku yo ngene. Aku wale aku karo Tobel. Oh, kok ditambah salame le. Heeh, oh, ngene. Wis to mantok adik. Heeh, ngene. Nah, Bu, gak ada kula napa gak ada ngobeng? Saya kene, gak ada tobel napa gak ada ngobeng? Obeng. Iki udah bolong kene kita bolongku. Gak ada tobel napa obeng? Ono kene bolongku kene kita. Gak ada ngobeng napa tobel? Iki lo kita obeng napa tobel? Kabeh kok obeng? Neng, iki ngono jenenge apa lo? Sopo? Obeng sobatang. Obeng sobatang. Wah yang gak nih tisu barang no aja eh. Mana orang dilapi sisan ya? Lo epi itu beng beng. Wah. Seng mesra lo.
Ketake oleh kunci jobo iku lah. Ya, sing masalah lo. Ya, cok cengelmu. Salek, katon dengan. Sing masalah, sing masalah. Obengi wajahnya mirip karo Papa Dali. Ya. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rowe. Sayang. Bop. Iki masa lanange. Kenapa melang-melange ne? Lanange janda agresif belas. Masa lanange malah koyo wong ngombe anak 5 kilo. Ngene. Sing agresif iki ngene lho, ngene. Tawae conto delokan. Ya kan ya. Ngene ya. Sayang. Langsung ini dirangkul tek ngene lho. Wah. Lantas mlaku rono ya. Mlaku rono. Sumunar. Nah. Terus ngene neh. Nah, ngene neh. Aku roko. Terus ngene. Lang ini, Mas Ujo, aduh, Bu Andre ini mau yo, aduh, jawa kuki mau kuyon adalah kau tenanan tuh ya, aduh. Wah. Jangan kaya keblekan sound system sampe. Apa yang ngomong gak keblekan bisan? Ora. Ya pokoknya kita romantisin. Ora. Sama ada suka. Oh ya Allah. Kameramen. Masnya ganteng loh, ini pemenangmu Anis yuk. Yo. Masnya mirip karo Bowo. Bowo? Bowo apa pen Bowo loh. Wah iya. Oh Bowo TikTok. Namanya siapa Mas? Abi. Lah. Punya pacar belum? Sudah. Ya wis. Ya wis, Bang, aku Bang, Bang. Hei, sing mesra. Ya Bang, ya Bang. Dadi lanang iki sakset lho, Ben. Kaya om lho, kaya om ngono kan. Iki dadi wong lanang cacek ngono lho, aja lemar-lemer. Kok lilur bocah. Semangat. Sayang. Sawangan rembulan kae. Lah. Sing rasa. Lah. Aku engke kok ndak ngene, kok ngene. Ora ngerti to. Kowe mau ngono gara-gara nyapa? Nyapa? Lek kulinggo tenananan. Kok mau belas ngene. Heeh, lek iki mbek obeng aku ngambang masku weju ya aku malahan. Aku sampeyan ceblok nek. Apa iki, ha? Aman kok. Wih, apa kuwi? Ha. Apa lagi? Ha. Iki. Apa iki? Kang. Hei kamu pipisah dulu. Wis pipisah dulu. Kang apa iki? Kang. Apa iki? Iki tukang kendang ki rong tau digarap iki. Kira-kira api iki. Yo kene. Hei manut aku di Selawe ya. Yo kene. Sing arep ya. Iki gagah perkosa. Gagah perkosa iki bocah iki. Perkosa. Kentale gede ya. Kental. Sayang, rembulan kae sumunar nyawang aku rokowe. Oh sayang. Aku ra kuat mas. Mas dulu ngono mas, Mas Sobel, aku rakuat. Tanganmu. Duh, apa yang ngetahnya bapaknya suntik tau ini? Ini ya podoh lho kata kaya. Sopo tau segagah, Mas Roni kita ya. Lah, ini lho. Wah, ini lho, ini lho. Epen ini lho, pen. Ayo, pan. Nah, ini lho, yang untungnya dibedak lho. Ayo, pan. Untungnya dulu yang dibedak. Wera gelem ngadek tak pecat lho. Tak pecat we, mayang karai tenan lagi nang kene. Iya. Yo sing romantis. Iya.
Ambumu kok kayak solar to, Pan? Oh, tas mana lo nek ngono ge. Nek mbuli monggo. Saya salah merambulan kae. Salah aku roko. Bapak, bapak, bapak. Hei, lah kok malah kayak munyuk Kalimantan. Lihat jelas. Oh, usah gini-gini. Ipa nih mirip. Mirip. Karo munyuk. Poh, dulu nuntun nih. Baik ya, ini tumbalin Mayangkara selanjutnya. Oh, oke. Lah yuk, untungnya tau dibetek. Ya kayak saya menikang. Ya. Kayak sama jenisnya. Eri Pras. Pras, ya. Matur suruh dia kan. Ayo siap, nyanyi. Sekti mas. Sekti mas. Masipan, maaf terus sih. Oh masuk angin nggih. Ya ngalah wis diomongi klamben Mas. Ngene malah anginnya masuk kon dindi. Repot malah ya. Yo. Yo. Monggo. Ya ya ya. Ya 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 apa? Apa cilik? Ya ya ya. Dene ya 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 nih. Dene ya ya ya. Dene. Tak tambahi dhewe. Ya ya ya. Mau lajue ya ya ya. Alhamdulillah. Ya. Tosun. Habis ini kita mau joget bareng-bareng, geng. Yeah. Biasanya Mayangkara di sesi akhir itu 4 lagu itu pasti joget semua, berdiri semua. Alhamdulillah. Biar yang di belakang bisa agak majuan, oke? Okay? Tapi ini sebelum joget bareng-bareng Mbak Niken mau istirahat dulu. Biar Mbak-mbaknya nyanyi 2 lagu, 2-2. Habis itu Mbak Niken lagi ya. Oke, okay, siap ya, ini, geng. Terima kasih. Tosun, dipersilakan istirahat kembali. Bapak Ibu semuanya, jangan ada yang bergeser pulang. Nanti adik ini kan tetap nyanyi di sini, tetap menghibur panjenengan, biar istirahat lebih dahulu.